Bola-bola dari Konwil. Bola-bola. Sukses, sukses semuanya. Matur nuwun. Monggo Mbak. Matur nuwun. Aku kukai adingen takku. Monggo jumeneng. Monggo Pak, jumeneng. Ayo. Nuwun sewu bos. Niki komunitas ojing 60 plus. 60 plus. Nyodot nang sithik malah berawani apa akeh sing tuwa-tuwa. Kene Mbah, tak dongake yuswane tambah seger kewarasan. Keluarga yang punya gawe. Heeh. Lho iki lho Pak. Kudune nyawer full, Pak. Nah, nyawer full wis pokoke. Ngene iki lho. Ajur, ajur, ajur. Iki sing digawe bisa kok 500.000 ora gelem. Kersane kapit do ojing ya, Pak. dapure diganduli lho. Bak geting aku. Ayo dong. Orisin juga. Bunga-bunga kabeh sedulurku. Iya iya iya. Iya iya iya. Iki karyawan Trikonwil. Dulur lanang kabeh. Aku tak takon. Mbah. Nyuwun sewu, Mbah. Mbah sing sepuh niku lho. Pripun, Pak? Ngersake napa, Mbah? Kang Mas sing duwe gawe. Heeh. Oh, nggih. Mbah sing mriko pripun? Dirumati. Dirumati modele piye? Asem gembuyut tok to. Heeh, ngene iki wis keturutan. Monggo, Pak.
nggih sik penting jenengan do bunga. Sik. Nggih. Wis. Iki jare Pak Man iki ngene. Gandul Gusti lagi sepisan. Oh, gandul Gusti nembe sepisan. Niki mangke dibaleni malih. Dibaleni nah tak turuti lho ngene iki lho enak to kandhane yo. Wis. Dulur-dulur kabeh ploso Mas Harmanto pripun to Mas. Nah. Wis keturutan kabeh to. Bungah durung apa iku? Derita. Sik aku lagune koyo lali ya Mas. Nyadek ndoyong sithik ngene iki lali. MC ngomong. Sing ngomong sapa iki mau? Kon medun. MC anu sentuh ngendang. Lho ta kandhani. Sepiro. Kok melu pentit to? Heeh. Tetet manis sajroning ati. Risi penak risi. Lagi brojol siji kok wis sebar lho Mas. Heeh. Nggih. Dek, Niki lagune napa? ngersake napa niki? Gandul Gusti napa?